biar tradisional setirok Singo Pulang Jaya tetap jaya. Sandang lawan pangan ayo. Woi ya.
Cik Cik Sugeng Dalu Sugeng Rawuh Bapak Koramil Bapak Polsek Sugeng Rawuh Campur sari Singo mulang joyo Kang catur pamungkas Sugeng Dalu Sugeng kepanggih malih kalian tradisi Jawa Wetan seni reog jaranan Singo Mulang Joyo dipun manekani dening Kang Catur Pamungkas saking meleman wekdale yasa wilangun lumajang dalu menika makarya karisma audio sound system LAB channel saking Jombang Jember dalu menika dipun undang ingkang pinulya Bapak Komari Ibu Komari sekeluarga kangge menghibur para tamu kakung putri panjenengan sedaya saking dusun Petung Waru Kalimalang gubuk mas para rawuh pambukane dalu menika panjenengan kula mirsani kebiar reog jaranan Singo Mulang Joyo Sugeng Dalu Sugeng Kepang amirsani semoga yo campur sari Mulang Joyo
Dari saya belajar bapak kemari, ayo. Terutama putra wayang, ayo. Kemanten jalur istri. Monggo. Yeay. Singo Mulang Jaya. Aus. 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 Le. Jos. Monggo. Dari saya belajar bapak kemari, ayo. Aus. Lo. Singo Mulang Jaya le. Katon lembeane merak kesimpil ledang lerang adang nyepeng paran nasa sundut cinde angore rimo pinaca cemeng kelado wilis. Katon lembeane merak kesimpil ledang lerang adang nyepeng paran nasa sondo cinde angore rimo pinaca jamang kalado wilis. Katon lembeani merak kesipir ledang adang nyepeng paran asa sondo cinde angore rimo pinaca jamang kalado wilis.
Ayo cawono. Ah. Cawono, cawono. Lah iki. Oh, ayo. Cokotane kontrolen le. Kayak kurang gede cokotane ning mburi. Ye. Oh, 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 oh. Ayo langone. Ayo, aduh. Ayo wono. Langone yo. Ah. Ah. Oh, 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 oh. Singo mulang doyo. La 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 la. Iya. Yo, yo. Iya. Aduh. Yeah. Out. Ah. Yeah. Out. Out. Iya. Ayo Ger, lengone Ger. Oh. Lah. Kabehno lengone Ger. Oh, oh, oh. Yeah. Ah, aduh. Ah. Ayo, banyu nih, Ger. Aduh, lah. Ayo, Ger. Lengone. Aduh, aduh, aduh. Out. Awas, otot terus. Ya, hae, oh ah, hae, oh hae, oh out, aus, lah, dua. Loh. Singo mulang doyo Ger. Loh. Ayo Ger, lengone Ger, lengone. Aus. Kabehno lengone Ger.
pecut sak embange. Out. Ayo. Ayo. Pecutnya jalur sing gede kan. Out. Sing gedean kan. Aduh. Ayo no. Lah. Si jajal gulune situk-situk ya. Loh, ayo, ojo metu. Wah, tak bagus sih. Tok, anakku lo tok. Keliru. Teban. Out. Sikile. Nah, ini mulai lucu. Aduh, aja disayang anaknya wong ini. Out. Nah, ayo Ger. Ceotot Ger. Besok tuh jadi tukang sikal Ger. Aduh. Tunggale iki. Ayo. Out. Lah. Layangan, Don. Layangan. Out. Lah. Ayo, Ger. Tangen nang, Ger. Besok jadi tukang sikal, Ger. Aduh. Aduh. Ayo. Mulai lucu ya. Iya. Ayo. Pintar. Ayo, ketenan wono. Ayo, ketenan. Ya, bukaan sih, Ger. Ketok ning bolongane. Ayo, marine ketenan wono, Ger. Aduh. Nggak kuat, Ger. Setahun kas kuat, Ger. Dari setahun kas ya. Out. Nah. Kari bapak dek kau. Kari bapak dek ayo. Bapak dek wono balik ayo. Ayo. Golong wono. Nah, itu. Iku cacak nih. Cacak nih itu. Nah, iki. Aduh. Nggak krese. Iya, aduh. Nggak apa-apa no. Nggak apa-apa. Iya. Sing duwe kecubung sak lumayan. Iso geblak oh. Ayo. Aduh. Out. Jaluk sono regoan gitu.
kok gandrungan ger. Ah, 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 ah. Aduh. Lakoni. Aduh. Awas, awas. Ojo mendur-mundur to. Aduh. Rusak lagi. Ayo ger. Rusak tuku maneng jere catur ger. Iya, jeragane sik kuat ya. Nggih. Jeragane sik kuat. Aduh. Ayo digolek kabeh. Wayahe, wayahe. Ayo digolek sing lucu-lucu ya. Aduh. Ah. Aduh, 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 out. Saya gak kepapas. Aduh. Out. Ah. Iya. Cek mana ger? Cek mana ger? Aduh, aduh. Iya, aduh, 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 aduh. Mana? Terima kasih, yes. Aduh. Wayahe rusak ini. Aduh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Loh. Aduh. Iku kancane iku. Iku kancane iku no. Iku kancane bisa nih. Nah, setelan itu. Setelane. Cabokin. Ya, adiah. Hit. Aduh. Ayo, diopeni rek. Oh. Ayo, siapno banyu sak kembang iki. Oh. Pecut sak jarane. Aus. Iki kembange lek kurang iki. Out. Singo mulang kaya ngene. Out. Aus. Out. Siap mau pecut sak jarane ger. Ayo.
Ayo. Lah, pokir. Out. Ayo, Gir. Lengone, Gir. Oh. Wis kabuhen lengone, Gir. Ah. Ayo, jarane Ger. Ayo ngono. Singo mulang saya lho. Aus. Kuku sing dupa kumelun ngendhingken tiasa ngapegek kawengku saking prajajahan anging sanget angikiti sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi arsa nglebur bumi
nomowo sak penyane kira. Out. Os. Os. Ayo. Out. Aduh. Lah iki. Metelan. Iya. Ayo. Golek ono ya. Ayo. Iya. Ayo. Out. Lah, iki mulai. Ayo, neng dhuwur ruwet melebur. Resi ono le. Kamera iku resi ono le. Cedak burem. Rodok getar iki ya. Nah, kok longgo. Out. Lah iku tukang trompet tuh. Ayo. Lah, ayo kenonge gantiin le. Ayo. Ayo tukang trompet ganti. Wah. Jainul. Out. Ayo. Nah, iku cawi Warsito iku. Kenongis. Iya wis, ndak apa-apa engkel-engkelan ngono wis. Oleh kok. Lah. Bawes, kok ndak pingsu ta iku mangke. Yit. Pinter ala saya Karno.
Lek wis anu metu medule. Wedi dikongkon karno. Tolong rek. Dulu. Aduh. Kapan maneh? Kesok gak iso ngono saya. Ayo. Lah iki maneh. Waduh. Aduh. Loh, kok sembayang sih le? Tulis sembayang toh no. Mali, ya. Pokok mikir. Nah, mikir mana setan nih? Nah, kurang tepak. Nah, kokol mikir mana setan nih? Lah iyo, ndak tepak iku. Aduh, setan kaget toh no. Aduh, setan kaget. Iya, pati kejang-kejang iku. Saya nggak kena stroke setan nih. Ayo, aduh, aduh, kurang. Loh, ayo mana? Aduh, aduh, posis, aduh, kok nemu temen catur duwe banyak kayak gini. Aduh. Ayo, digoleki mana? Digoleki. Lah iku. Ayo digoleki. Lho iki bapak-bapakane. Lah iki golongane. Iya, tile. Ya, tile, ayo tile. Iya. Goblok. Aduh. Lah. Wayai. Ayo, digoleki maneh. Kari bapakne Pak Dene iki. Ayo. Ayo digoleki. Ayo golek ana setane. Ayo digoleki. Waduh, medayo. Enak medayo. Kancane ono kene medayo. Waduh. Oh, kena gawe timbangan dedang no. Lah. Aduh, kok nemu ae arek iki rek. Ucal menduwur gak apa-apa to le. Aduh keselan. Ayo, saya keseretan. Ombe nono lah keseretan. Ucal menduwur. Lah. Kene kir, artisnya jaluk dari kir. Oh ndak gelem kir. Wis buru takut gedang kir. Lek ngono kan ndak mendelik kok kir. Iya. Jajalan dhisik no. Coba dhisik no. Lah. Aduh, luwe apa anu ana. Aduh. Lek keseretan ngombe no. Ombe nono iku rek kir, keseretan kir. Ombe nono kir. Oh iku kir. Nah iku. Lah. Diombeni kir. Lah ya ngono. Warak-warak ngono. Darah baju putih gua, jalur baju kobokan gua. Ais rambut tirek, asik, rebonding.
Ah. Yes. Aduh. Koyok Salman Khan nek ngono wono. Wono koyok Salman Khan nek ngono. Lah, rambutnya lon. Ayo wis. Waduh, koyok Tommy Seh. Aduh. Waduh, rambutnya koyok Tommy Seh. Wow. Tinggal satu. Ayo digoleki maneh. Ayo digoleki maneh. Ayo digoleki maneh. Ayo kari situ. Ayo digoleki. Waduh. Kok podo pejayuk kabeh pajake. Loh. Aduh. Ojo metu to. Aduh. Kok Kak, wis durung ngombe to. Kok kancane mari mimik kabeh kari pengen durung ngombe sian. Iku nebak iku to. Ah iku. Anu Kir, takono udenge maneman kuatir goblok Kir. Aduh. Wah, lek kopi aja guyu cendak keselak. Loh. Aduh. Ekel-ekelan Pak Setan. Ayo. Ayo, ekel-ekelan Pak Setan nih. No, tutuno no. Waduh, kurang baju nih balik no. Dodok kukunya no. Waduh. Nah. Aduh. Nah, iku kue 500 2.000. Monggo jenengan minat tumbas kue monggo. Lah 500 200. Monggo. Kadodolan jajan. Kue. Ayo kue. Nah iku. Waduh, percaya lek banyune dikekno sing akeh to. Enak sing organ ambek sing ngendang dangdut jagongan nemburi tanah penak. Apa enak pacaran to nemburi rundingan liwat di jerene warine. Boys. Iya. Ayo. Es. Loh, kurang menjero lebokno pisan to. Loh, tulung ono to. Aduh. Aduh. Kowe dikok JP udenge cedak goblok. Dimana ndak larang iku ano. Larang lho, Kir. Larang iku. Aman terus e. Ayo, pindah posisi mana? Yos. Seburu Mariatus, saiki kari tandane. Ayo. Aus. Masih bersama pagelaran reok jaranan campur sari Singo Mulang Joyo.
yang dibimbing oleh Kang Catur Pamungkas. Lah datanya dari Meleman buat kali yo sewilang lumacang. Ada Karisma Audio Sound System, ada YouTuber LAB. Ojo ngantuk ngombe wedang ae YouTube ku. Iki sing trompet yang ngono. Ayo. Ngombe dhisik trompete cek ndak keselek. Ayo. Ais. Enak gak usah trompet no. Ais. Ya. Hey. Nah, kok tempat temen paesane api. Ayo. Saya nggak kelilipan rek, tak mungkin. Aduh, aduh, iya ngono. Lah iki, ayo kita bayi, awas. Ayo. Iya. Aduh, pas. Waduh. Ya ngono wedenono ngono iku. Heeh. Gak iso medeni lek iso saiki wedenono wis. Ye, ayo. Digoleki maneh. Ayo digoleki maneh. Ya ngono dolenan remi ya. Lah dolenan remi. Setane tulu ngono. Ayo dijak dolenan menan. Ayo. Aus. Loh, durung wayahe Agustus kok wis baris. Ayo. Ais. Aduh. Durung wayahe Agustus to no. Kok wis baris. Lho. Ais. Lho. Waduh, lho, es. Iki sih rada mamel iki. Waduh. Iya. Es. Ya rambutnya kunci tetek kena. Ledat kuncit anu. Es. Waduh. Es. Aduh. Lah ayo sapa sing nyekel? Bukan Warsito sing nyekel. Oh Riko gepuk to. Ayo, sapa gepuk setane? Sapa sing nyekel? Ayo bae sing gepuk. Ayo. Ojo gepuk kunuan. Ojo dicekel. Lah. Ais. What? Ais. Nah. Api ya toh. Lah. Aja nanti kau cek iya sih toh. Ayo no. Senyekel siapa? Ayo senyekel siapa? Bukti ini siapa? Ya Riko sih kepuk setane. Ayo. Jajal ngalio. Ais. Waduh. Waduh. Lah. Ayo. Loh. Lah. Siapa aja nyekel? Ayo, siapa nyekel? Duduk. Ayo. Oh berarti olah mangiku berarti. Ayo. Dah sakit. Ayo. Doh. Aus. Waduh.
Koyok donat gawean wanita. Koyok undi-undi mau kelebut. Ais, nah iki. Ayo, Bang Warsito, ayo. Apa sih Riko saya gitu? Ayo, apa sih Riko saya gitu? Aduh, iyalah. Ayo, ayo. Lah, Karisito. Lah iki. Ayo tulungono, ditulungi. Ayo ditulungi Kang Warsito. Tulungono Kang Warsito. Balesen. Ayo dibales. Ayo dibales. Ayo dibales. Lah, kapan mana tak bales lek ngono? Ayo. Ayah. Aduh, aduh. Ayo yo, ais. Waduh. Loh. Aduh. Aduh. Nah temen iku torek. Ngawur arek-arek iku natap Kang Warsito. Tepak Mas Triano. Mak ketebuk ya. Opo. Gak popo no. Awake dhewe ngibur masyarakat gini gitu. Cocok ya mau cocok mbek impen iki mau. Lah tenan sing diparani rondo maneh. Kuwi nyolong roke sapa yo anene? Rombengan. Waduh, ngamuk, aduh. Waduh. Aduh. Loh. On la ono. Nyapo leren. Aduh. Mak. Bari dino tenang ae. Bari tuan rumah lak rene. Aduh. Kalau ono tuan rumah no. Lho kuwi. Oke. Ayo. Wah, ayo dilawan. Wah, iki Metesen bungsu Penegro. Ayo. Iya. Ayo sing anu gelare. Ayo sing anu gelare le. Ayo gelare titono. Oh, ayo gelare. Iya. Lah ayo gelare buka mlaku ngene yo. Ayo gelare. Lah lagi cocok iki. Aduh.
Aduh. Nuwun sewu, sing peteng amit-amit. Aduh. Aduh. Awas, lek sing peteng amit-amit. Ayo. Kok nemu Kang catur pajak koyo kowe nemu kok Kang. Ayo. Ais, ais, ais. Lo ayo. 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 Ayo, no. Ayo. Lah. Loh, ayo, ayo, ayo. Loh. Ayo, ayo. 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 Aduh. Aduh. Au. Aduh. Ayo. Ayo. Loh. Ayo. Ayo. Ayo, kita suali kiri tak apa-apa kiri, ayo. Ayo, Rocky, ayo. Yo, ayo, haus, haus, le, ayo, oh, haus, yo, haus, le, ayo, aus, ja, masih bersama Pak Lanadrop, Simo, Pulang Jaya, aus, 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 Baik, itulah tadi coba tari Peragat Gaya Reok Singo Mulang Jaya yang sudah dalam dari hadapan ada bersama dan mengikuti atraksi selanjutnya. Yuk kita buat tari Pati Puja Kanong Kembar Loro. Selamat menonton Sugeng Amirsani Sumongga. Ayo Pati Puja Kanong dapat nol. Yo. Kak betul lah. Butuh dewa Ponorogo. Si Komati,
Baik Katri Wirsa, itulah tadi sebuah tari Pate Bujang Ganong Kembar Loro yang sudah lenyap dari hadapan Anda bersama. Dan menjadi atraksi selanjutnya, yuk kita lakukan tari goyang bergoyang atau tari Sekar Jatilan. Selamat menonton. Sugeng amirsani sumangga ya ngapunten suara ditelas. Tarik mama. Suwe ora jamu. Jos. Jamu godhong telo. Jos. Suwe ora ketemu. Jamu pisan. Gawe Jos. jelo. Suwe ora. Jamu. Suwe ora ketemu. Kamu pisan tambah ayu. Moso. Ayo goyang. Ayo diuter pokoknya. Waduh, iki besok penerus iki. Jos. Waduh, matur sembah nuwun. Dio. Suwe ora jamu godhong menira. Iya. Suwe ora ketemu pisan dadi pikiran. Suwe ora jamu. Ayo goyangane, ayo. Waduh, aja nih penak. Lah, matur sembah nuwun. Pergantian. Ayo, aja nek jatile Kang Catur ayu. Kok kamu jatil kok ini kok Kang? Ayo. Mbak Cece. Jatile ayu toh. Artisnya tambah ayu. Ayu kabel mari adus. Suwe ora jamu. Jamu godhong telo. Suwe ora ketemu. Gawe. Ayo, pokoknya dijajalno. Ayo, pokoknya diiter dong. Ayo diiter. Jamu godhong laru. Suwe ora ketemu. Waduh, dodono iterane jos. Waru. Dio. Wis
suwe ora jamu suwe ora ketemu temu pisan diuter pokoknya ya ayo os ha dua iya terima kasih ayo tinggal dua ayo aduh pokoknya jadi kang catur ayu sebok tadi pesek ngapok ayo aus ayo kepada bapak tuan rumah dan juga segenap keluarga monggo diaturi nyumping monggo jadile aus monggo tuan rumah monggo panjenengan dia sudah menggelaran nyuping jadil ayo aus dua ayo pokoknya titer ayo dua waduh jos jamu godhong jos suwe ora ketemu temu pisan kok tambah ayem wis suwe ora jamu godhong ilmu suwe ora ketemu temu pisan kok tambah lemu ayo pokoknya tuter aus ayo cek nak ketip kang catur nak ketip ayo aus dua ayo pokoknya percaya lek jatile kang catur ayu eman tak nanggap kang catur rugi ayo ayo Mbak Yosi jamu godhong menira suwe ora ketemu bisa dadi ayo pokoknya diuncalno dicoplok bau dilodoi ayo keripik kedap godot elo tidak ada poroto masih ada atraksi celengan aus ayo
titik edam seperti kelakon. Aus. Masih ada atraksi yang lebih menarik. Aus. Aus. Moga ya turi mios tempat gelaran saya belajar. Monggo saya belajar monggo bias tampak gelaran joki tari Sekar Jatilan monggo ais mungil laya Aus, monggo. Dada monggo. Ayo. Bisa PKB ayo. Aus. Oh. Oh. Aus. Aus. Ayo, mari deh silakan atraksi mana? Langsung ditarik Mas Anto. Aus, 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 Ayo. Hey.
super jelapar macam tos. Yo. Ayo, jejer rondo. Aus. Persiapan dari celengan ya. Aus. Ye, aus. Ayo, digoyang. Ayo. Aus. Ya, jane masih sedhuwur matu-matu gak apa-apa. Jos. Ye, terima kasih. Baik, hadirin pemirsa, itulah tadi sebuah tari goyang bergoyang atau tari Sekar Jatilan yang sudah lenyap dari hadapan Anda bersama, dan menjadi selanjutnya. Yuk melakukan tari celeng-celengan. Selamat menonton. Sugeng Ambersani Sumangga. Tan samar pamorek suksma jenuk semaya winah iwa ing asepi simimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layape ngaluyup pindho pesating supena sumusupe rasa jati. Aus. Look. Aus. Aus.
Ayo dijogo. Aus. Ayo. Aus. Ayo. Aus. Ayo.
sintur solai anuju prono Ayo, ayo. wiwit sungklir saja ngelete awet sukarena kang para miyarsa sungklir ngelera tuku dating ayang-awang Seke seko ya ya, seke seko ya ya, seke seko ya ya Bu Atiti. Jos. Oh, eh, oh, eh. Os, eh, oh, eh, oh. Oh. Eh, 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 eh. Oh. Oh. Ah. Oh, eh. Oh, oh. Jos, Jos. Rus. No, no. Jos, Jos. Oh, oh. Boy, boy. Oh, oh, eh. Oh, eh, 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 oh. Oh.
Cedak atuh nono. Hai, ui, hai, ui, hai, ui, Ayo. Ais. Ya. Os. No. Os. Ya. Os.
Oh yo. Awas ger. Ayo kali loro langsung kita lori. Ayo os os
Aus. Aus. Ayo. Ayo. Ayo ditok dulu ayo. Aus. Ayo. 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 Aus. Tinggal satu. Ayo. Aus. Oh. Ayo. Tinggal satu. Ayo. Ayo. Cak. Baru betul. Ayo. Baik kader pemirsa, itulah tadi sebuah tari jaranan Sindriwi yang sudah usai dari hadapan Anda bersama, atau tari pamungkas di malam hari ini. Dan pimpinan Kang Catur, bila mana ada kekurangan dan keliruan, minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan terima kasih buat audio sound system Karisma yang sudah bergabung mulai siang sampai malam. Ada YouTuber LAB oleh Bang Anto Ae, terima kasih sudah bergabung juga. Dan saya pembawa acara Singo Pulang Joyo, apabila ada kekurangan dan keliruan minta maaf yang sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Yo. Hey, hey, hey. La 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 la. Hey, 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 hey.